Gajah berarti nek gajah mungkur ketok apane? Wah malah gawe mumet sirahku kowe iki. Gajah mungkur ya ketok burine, ketok bokonge. Ya ora ketok banyune. Ketok banyune. Kok ketok banyune? Lah gajah mungkur waduh maksude. Pikiranmu bokang-bokong wae lho. Aku mung muni bokonge diseneni, kowe iki sok muni luwih kasar e. Nek gajah numpak becak ketok apane? Ketok ndobose. Ketok le ngapusi. Nggih, tar mergo tuku gethuk. Yam tuku gethuke, ngono ya. Wah, sweet. Sweet apa? Ayo roman kere, Pak. Roman apa? Ayo saiki sing sinden saka Sulawesi. Ya. Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Wis ora usah tak sepoti wis langsung ngadeg wae. Ya. Nggih niki pun ngadeg. Heeh. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Niki sowan wonten ning Ngawu nggih. Heeh, Ngawu Batu Retno. Ngawu boto? Batu. Nganggo boto mboten? Oh nggih Ngawu boto Batu Retno. Oh. Makane untune putih-putih kabeh kene. Sebabe? Lah nek sikat gigine nganggo Ngawu karo nganggo boto. Nek wong jaman biyen kurang ajar lho kowe. Piyahe kene kok nek ana sing tersinggung piye ora. Ning ya malah apik lho jane tinimbang pasta gigi janjane cara kuno mbiyen ya pancen nganggo awu. Nganggo ya nganggo boto ya, Pak. Iya, ngresiki wajan barang kae nganggo awu malah resik. Dadi nek sikatan nganggo awu iki tok anggap cangkeme wajan ngono apa piye? Ya ora kok ya senengane ra. Nggih, niki pernikahan emas. Pernikahan emas, iya. Deket Waduh Gajah Mungkur ya adem banget ning kene iki. Nggih, Pak, nggih. Oh iya, Gajah Mungkur. Cecak Waduh. Deket Waduh. Ngendikane Pak Saino mau le crita karo aku nek pas musim rendeng saka kene iki mung 200 meter. Apa nek sing 200 meter? Waduk Gajah Mungkur. Kene nek mlaku mung 200 meter nek jauhnya. Ketiga ngene iki adohe ya iso luwih adoh mergo banyune asat. Oh, asat. Iya. Luar biasa. Nek saiki berarti ini asat apa ora? Ah iki ketiga ya asat. Oh, asat berarti adoh. Adoh. Ya, gajah. Ya, Gajah Mungkur berarti ning gajahe kuwi membalik ngono ya, Pak? Ora, kuwi jeneng membalik dengkulmu melocot kuwi ora. Gajah Mungkur. Wis rasa tok bahas jenenge Gajah Mungkur ki rasa tok bahas. Ora dibahas. Gajah Aku ki penasaran nih Gajah Mungkur. Ayo sesuk liwat nek gajah berarti nek Gajah Mungkur ketok apane? Wah, malah gawe mumet sirahku kowe iki. Gajah Mungkur ya ketok burine, ketok bokonge. Ya ora ketok banyune. Ketok banyune. Kok ketok banyune? Lah Gajah Mungkur waduh maksude. Pikiranmu bokang-bokong wae lho. Aku mung muni bokonge diseneni, kowe iki sok muni luwih kasar e. Nek gajah numpak becak ketok apane? Ketok ndobose. Ketok le ngapusi. Nggih, ngaturaken apa selamat iki apa basa Jawane selamat? Wilujeng, sugeng ya kena, wilujeng ya kena. Selamat ti nderek mangayu bagya. Nah, nderek ora ndek. Nek nderek ki mobil kae diderek. Derek manom. Derek mangayu bagya. Iya. Kale Bapak Saino. Lazarus Saino. Heeh, terus karo Ibu Kale Bu Teresia Maryam Wati. Maryam tok ya? Maryam tok ora tambahi Wati kok. Iya. Maryam Wati ora. Bu Maryam ki nek nesu nyemelangi lho. Kenapa nyemelangi? Aku nek nganti Bu Maryam nesu, wow dipenerke nang kowe disumet celeng. Kena kowe ambyar. Apa nek kuine? Maryam. Padake Maryam bom maksude. Ha iya. Ora ya iki Mbak Maryam iki bakul gethuk. Heeh. Dubom. Bakul gethuk ning pasar. Ning pasar nongko apa nih? Pasar napa, Pak? Nongko. Hah? Pasar Batu. Bu Maryam berarti nek ketemune karo Pak Saino ning pasar mergo tuku gethuk. Yam tuku gethuke, ngono ya. Wah, sweet. Sweet apa? Ayo roman kere, Pak. Roman apa? Roman kere.
Lah ya ngono kuwi nek wong so sweet ngono kuwi roman kere saka tuku gethuk. Saiki iso 50 taun. Iya. Nek wiyaga karo sinden ya mergo ning bis pamane to. Cekel-cekelan tangan. Dadi roman kere. Roman kere ya. Ya. Kuwi cek kaya ngono kuwi mah berprestasi kuwi ne. Malah nyatane perkawinane langgeng ya. Langgeng luar biasa. Pak Saino mlaku ning pasar kesel terus Bu Maryem lagi ngolak-alik gedhoke tumbas gedhuke Bu dadi lan katresnane nganti iso 50 taun. Nah kuwi adiling Gusti kuwi. Elok ya, Pak. Iya. Ya aku kok ora rabi-rabi. Durung ketemu karo jodone. Aku sabar ya, Pak. Jajal, kowe sesuk rasane ndene dodol gethuk. Oh ngono, Pak. Mbok menawa iku jodohmu. Ya bener. Lah nek nyinden aku lek ketemu jodohku kapan? Nah. Saiki nek bengi wayangan, esuk turu wayangan meneh. Lah ketemu jodone kapan? Ya Pak. Golek kok. Berarti ini aku rasa nyinden ya, Pak. Rasa nyinden tur upama kowe entuk bojo ki paling bojomu ki mati meruput. Kok mati meruput? Gagas suaramu le kaya ngono kuwi wis bojomu ki bludrek terus darah tinggi terus modar. Masa ayune kaya ngene masa. Nek tangi esuke getangi, Pak. Aku gawe geteh. Iso modar bojomu pisan. Kudu sing alus ya, Pak. Kudu sing alus. Mulane tak ajari to kowe, selama kowe ning Jogja rak selalu tak didik. Saya alus, saya alus, saya alus. Oh iya. Nderek mangayu bagya. Nderek mangayu bagya. Ayo tirokke. Nderek. Sing persis suaraku. Derek. Derek. Mangayu bagya. Mangayu bagya. Kagem. Kagem. Bapak. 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 Lazarus. Lazarus. Saino. Sahino. Kalian. Kainan. Ibu. Kalian Ibu. Teresia. Teresia. Maryem. Maryem. Mugi tansah. Mugi tansah. Heeh. Tansah pinaringan berkahing Gusti. Pinaringan berkahing Gusti. Saged langgeng anggenipun bangun katresnan. Aduh banget. Engko kowe nek ra dawa ora trima. Ambenipun apa? Ambene ngembleki kowe kuwi. Ambenipun apa? Anggenipun kok amben-amben. Oh, amben. Pak Sainoro Bu Maryam ora satok pernah kene amben. 50 taun ki wis dong dheke. Anggenipun mangun katresnan. Bebrayan. Oh, bebrayan. Sok tau ora. Bebrayan. Nggih, bebrayan. Nah, putra wayah. Pinaringana. Sehat. Saged mikul dhuwur. Mendem. Ngopo dipendem? Iki kata-kata kiasan Jawa ora di ngopo dipendem. Lah yo mosok dipendem. Mikul dhuwur mendem jero. Eger, ha? Mikul dhuwur mendem jero. Mikul dhuwur mendem jero. Kalian tiang sepuh. Nah, oh, tiang sepuh. Oh ya. Kaya anggur ya, Pak. Orang tua, tiang sepuh. Yo anggape Pak Saino mendemi ngono apa piye? Kok anggur iki kowe ora anggur orang tua ya orang tua. Nggih. Orang tua ya piyai sepuh kok anggur. Ya rasa nesu-nesu, ra pareng. Kok rawet lho. Kudu sabar. Dicontoh Pak Saino karo Bu Maryam iki karena kesabaran iso 50 taun. Aku ki mbiyen sadurunge kowe melu aku ki sabar banget. Dadi sing salah. Kowe melu aku ki getihku gampang munggah. Ku nek omong ngawur kandhani ngayal. Iya. Berarti nek sing salah aku. Ha iya kok dijak. Lah kok dijak terus? Sing ngejak sapa wong kowe iki ngintil terus kok. Nanti malam mayang ya Pak? Iya. Ikut. Oh, lah. Iya. Ya ora apa-apa. Ya semoga dapat teman terus ya langgeng sampai akhir hayatnya selalu bersama. Moh aku basa Jawa. Angel Pak. Belajar. Kowe iki wis ngisen-isenke aku bola-bali ora. Iya, cah iki radong lho. Wis tak omongi ning ngomah tak omongi ana pitik nyegugruk nang ngisor wit kae. Kuwi kenapa, Pak? Kuwi nek cara pitik teleke putih. Oh, teleke putih ki apa? Lara. Lah kok tanggane iki dunekke, "Weh, teleke putih kok ya, Pak." Kuwi cukup nggo kewan wae, nek menungso aja dunekke teleke putih iso dibandem watu kowe. Ya
Ya bener nek lara deleke sok putih barang oh. Delek dilikono. Agah. Nek pas ngising karo ndelok. Cangkeme. Mbok menawa tenanan kuwi ne. Kuwi nek omong lak ceplas-ceplos to. Aja disebutke. Iki ning Jabar Nangka. Iki ora ning iki aja lho, Sa. Iki ning Jawa Tengah lho. Ora paring. Ora pareng. Nggih. Nek muni arep nuwun sewu nek muni arep ngising ngono kuwi aja muni kuwi. Ning nderek wonten wingking ngono. Nderek wonten wingking? Ya nek ngising nek ora. Wis cilaka. Durung tentu ngising nek. Iya. Ora to balan-baleni ya wae jan tak kepruk modar kowe. Pamane golek kanca, golek mangan ning dapur ya ning wingking. Heeh. Ra mesti ngising to. Ning basane Jawa ki nang kono kuwi. Ha ya ning mburi wingking mburi. Heeh. Coba kowe sekali-sekali sesuk nek bubar rasah bali sik, kowe bali awan terus mlaku-mlaku ning desa ngono nek ketemu ibu-ibu bapak-bapak, "Pak, nderek ngising ora kepruk watu ndasmu." Mosok dikeprok ndase. Nderek wonten wingking. Tata kramane Jawa ki ngono kuwi. Oh, artine kuwi ngising nderek wonten wingking. Heeh. Mah bulan. Nek adus ya tetep wingking. Iya. Oh ya. Oke. Wingking ki artinya neng kono kuwi wingking ki dalam arti kamar mandi. Oh, kamar mandi ki wingking. Oh, ya. Engko rak mesti takon, nek kamar mandi ning ngarep. Wah. Pecah ndasku suwe-suwe. Lah ya ora mesti ning mburi soalé nek. Nah, iya. Nggih, kesenang. Ini tadi juga udah ada misa. Romo juga masih lenggah ya kayaknya ya. Romo ya. dari Papua. Dari Papua, dari lingkungan sini juga ada. Lingkungan Batu Retno nggih. Lingkungane kene. Iya. Paroki Batu Retno. Kuwi sak aliran karo kowe ya ta. Sak aliran nggih. Iya, memang bener kok ya. Nggih, niki ngaturaken napa? Apa? Kowe arep nembang apa ngaturke? Arep suaramu kagok nek nembang pancen pinter. Ning gumun kuwi lho. Kok stelane cangkem ki piye to ya? Kok stelane? Oh, setelan cangkem. Lah wong nek nembang ki apik kok ngangger omong kok ajak-ajak kae. Iya, reti ngene iki gawane nek salah ya di ngapura ngono wae lah. Nek suwe-suwe ya ora ngapura, kowe suwe-suwe ora tau belajar kok. Suwe-suwe ndak dikandani oke-oke tekan omah ya tok lalekke, tekan omah ya tok lalekke. Hayo menungso jarene kadonongan ino salah lali lilo. Kok jenengan menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati kok lilo-lilo dengkulmu mlocot. Ora reti ya. Ora dong ya ora samuni. Ya mung nyontoh kok biasane ngrungokke ben dina ben bengi. Iya. Ya kuwi iso tok gawe kaya ngono menungso kedunungan ino. Kadonongan apa baleni? Ino salah mali lali. Lali apes. Ino lali salah apes lan mati. Oh, ino salah lali apes mati yo. Apes ora apes. Apes mati. Apes, Aku ki wis kepirangan bola-bali lho kowe sana. Lah iya. Tak jak blonjo ning Jakarta kono ning mall. Wong aku ki ming liwat anu lho nok patung dinai kathok jero karo BH. Iya. Aku ki mlaku alon-alon ki digetak. Delok cawen. Setan ya aku. Seneng ya, Pak. Seneng apa? Aku tok getak aku dadi isin e. Mbok rasamu ning ngono kuwi. Kan ekspresi kuwi natural. Iya. Ya ora apa-apa. Yo dibawani Mbak Elisa. Napa nggih niki? Lagune apa? Anu pelok wae, pelok Pangkur Semarangan sampean iki Pak Jos. Yo. Yo. Mingkar mingkurengo Ora apa-apa. Kelingan kowe nek omong waton jeplak ya aku sok teratapan lho. Lah iya, mayang ning Pontianak. Iya. Ana penonton ning pinggir panggung muni. Njaluk apa jenenge iki? Banyu langit. Banyu langit, Mbak Elisa, banyu langit. Ora ono kibote nggo cangkemmu iye.
ngomong barang ra ono gembote aku ngono. Gembot ana dhewe. Ngono kuwi. Digetar. Aku mak tratap ngono. Ayo neng sebrang e. Iya, nek wonge ora trima piye yo tak elekke njukan bocah ora ngono kuwi sing sopan. Lah wong ora mugi kok teko jrewet bae ora ngono. Wis muring-muring pokoke malah. Iya. Nyokoti apa-apa. Apa nyokoti? Kaya tikus, menungso iki Pak padake. Karena Marti Apa? Iki ngomongke tentang pernikahan ya toh? Heeh. Tentang nek zaman biyen zaman Nabi ya ana Adam karo Hawa. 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 Ora iso apa ya? Hawa. Adam tetep Adam. Adam karo Hawa. Kan Hawa kuwi saka tulang rusuke, rusuke Adam. Nek basa Jawa rusuke apa to? Iga. Tulang rusuk ngono wae. Ha, kenapa kok ora tulang endas po tulang apa silit kodhok ngono ki kenapa? Coba aku takon nek kowe dalang aku takon, Mbak. Aku ora iso. Jare dalang iki ngenek pitutur lan biwulang. Ah, wis pitutur modal biwulang. Pertanyaanmu wis ora masuk. Payah iki. Pertanyaan marai bludrek kaya. Oh, tak jelaske. Kena jadi sebabnya apa? Kenapa kok ora ning dhuwur ndas apa ora njupuk tulang ndas apa tulang apa silit apa jeneng? Silit kodhok. Oh, tak jenenge sik ning kono ki lho, Pak. Sik ning kene. Milih ning rusuk. Karena memang pasangan itu harus sama rata. Maksudnya? Kamu kalau jadi suami terus sama istri itu punya sama rata derajate. Nek sing dijupuk kuwi balung ndasmu, ngono. Sik tak ajar kowe. Balung ndas kok balung ndasmu. Iki umpamane gue suami Ora istri. umpamane cangkemmu ki sing elek. Contone. Muni balung das kok balung dasmu. Ya kan contohnya kowe karo bojomu. Ya toh, Pak? Nek bojomu dijupukke sekondasmu. Berarti nih kan kuwi bakal ngungguli bojone. Nek dijupuk saka iki silit kodhok, berarti nih ngisori bojone disio-sio. Dadi dijupuke sing setara tulang rusuk. Ngono ki lho. Paham, Drong? Paham. Seneng aku iki. Cah cerdas. Ben ora di ngonokne kuwi ndak cerewet wae. Iya. Iya. Sina Rasmine. Terus. Mentit meneh sa. Ayo, kaya kowe nek neng Sulawesi kae lho. Apa? Ame nganggo kathok antok terus. Wah, semi. Telo iki kowe. Asem ya. Misuh kok ora mantep. Asem. Ngono ya diajarine. Asem mi kowe iki. Telo pancen. Heeh. Yo. Jos tenan. Apa lahir? Kaya wong bayen. Dokter-dokter kandungan ki tanggap sasmita iki jane rasa perlu akon ngeden. Nek sing arep lairke sinden yo pangkur Semarangan, Mbak. Nggih. Bro. Oh, dadi kuwi teknike ya, Pak ya. Ha iya. Oh, jos esoke tak nggone. Ha arep nglairke malah tembange Sri Uning, mongko nadane rendah kabeh mendelep meneh. Ha iya. Iya. Sinuba
Iya, tibake apa sah? Tembang kangen wae. Apa? Tembang kangen. Tembak kangen. Tembang kangen. Oh, tembangan. Seru-seru tembangnya dari tembak kangen. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya. Ya, monggo. Ya, dados, yuk. Mugi-mugi Pak Saina dan Bu Maryam Maryam ya selalu bahagia dalam untung maupun susah, dalam sehat maupun sakit, selalu bersama. Amin. Wes Pak.
Aku sakaremu ora sakaremu. Ora ngurusi kowe aku. Dengkulmu mlocot ki. Kowe iki senengane. Aku iki bocah wis dikandhani nek rampung nyanyi iki sembah nuwun. Sikile rapet, tangane nyembah ning nggon dodo karo ndingklo. Ora ya tetep ngono kuwi. Sembah dhuwur. Iya. Ya wis ben ra apa-apa arang adat budayane dek ya ngono kuwi. Ning perlu ditata. Perlu engko alon-alon saya apik saya becik. Ya. Yo, genti sing Banyuwangi iki, engko ndak selak. Wis bingungi tangane wis nutuki kotak barang tok. Ayo ngadeg anting. Nggih. Gameli mboten. Ndak sah, gameli kaya ledek munyuk ngono. Kowe gelem apa dianggap ledek munyuk? Waduh. Mulane jarikan ki sing apik, jarikan anggere lingguh bedah. Sinden rocker. Hah? Sinden rocker jarikane ya bedah kabeh. Sinden rocker lebokke pipa disumet wae. Rokok ora anu. Ya, Mbak Anting. Semester pinten Mbak Anting? Sekawan. Semester sekawan. Sekolah wonten? Isi Yogyakarta. Jare kuliah kok wis isi. Nggih kuliah ten isi mboten isi opone. Isi nopone to Pak De? Wah, kandhane to. Wingi wis pentas wingi nomor Pak Pak De mbok nyeluk Men rada enom Jenengan ketok tuwa Pak De. Ya ketok tuwa ki ning kowe nek ngenomke rak ya apik to. Oh nggih Om. Nah, saiki kowe piyai Banyuwangi to? Nggih. Nah, ngucapno selamat kagem Bapak Saino lan Ibu Mariem ning basa Banyuwangi. Ya. Tapi grotal grado lho Pak De. Ora apa-apa. Selamat gawe Bapak Saino lan ambek Ibu Mariem. Ora ana wedhuse. Senes embek Pak De, ambek. Ambeki karo kalih. Dong dereng. Wis, terus. Pak De iki ngomel e. Ngayal kok dadi ngayal ngono. Carane montor dadak ngalang. Heeh. Terus napa? Lah kuwi ucapane mau? Nggih. Mugia Gusti napa? Mugia napa iki mugia? Mugia Gusti. Mugia ndene apa? Semoga Pak De, semoga. Oh ya, tak kira nek mugia ibu kalian kalih. Alah Pak De bingung aku. Bapak Saino ambek Ibu Mariem. Heeh. Ngrasakno bagya mulya ambek ya wis pokoke bagya mulya sak lawase salaminyo. Heeh, kok ki anambek. Iya. Nggih. Wis ora apa-apa. Ya apik kuwi basamu ya. Mulane kesuwen ning Yojo dadi basamu rada lali to kowe ning kono. Nggih. Kulit-kulinake mulih. Ya. Men jati dirine wong Banyuwangi iki ora ilang. Ya. Nyontoha wong Bandung. Wong Bandung iki dodol burjo ning Yojo 10 tahun, ketemu karo wong dodol burjo ning Yojo 20 tahun, ketemu basa Bandung. Kumaha namang di dia. Lah kuwi junjung karo daerahe. Ora kowe nang Yojo kesuwen terus lali ro Banyuwangi. Iya, kudu diapalke. Ya, ngono ya. Heeh. Bawa. Kowe iki arep nek sawah apa jariane? Kok dicincing-cincingke iki? Sumuk. Ah sumuk mbok rasa jarikan. Yo dibawani Anting. Gerajagan. Yo ning niki wau wonten ingkang nyuwun gelang alit ya Pak De. Ya ora apa-apa gelang alit. Kalih ulan andung-andung. Gelang alit sik. Gelang alit. Heeh. Dibawani. Heeh. Mamiat mayo rupane kok lemper suarane apike. Suarane kowe iki nek nyekel mic kok ra iso demes iki apa to? Mesti dadak pamer kelek iki apa? Ciri khas. Ciri khas ya ora sing ngene lho.
Iki wong wedok sopan ngene, rapet ngene. Ora kok ngene. Aduh, kok wangelmu to melu Pakde iki. Ora melu, ora perkara angel, tak ajari sopan. Nah, kuwi jarike dicincingke barang ki arep ngopo? Ben isis Pakde kandhani. Iki sumuk ora nek sik ngepeti Pakde ten mriku lungguh terus. Lu anggepmu kok iki apa dikepeti? Nek dikepeti nek gelem disunduk ya dikepeti. Lho kok sate ayo. Mangsamu. Ayo. Gendeng belam biangan wis ra iso bali keleke pokoke iki tok cekeli ngau tangan sijine ne, men ora mbegang. Kowe iki arep nyindhen apa arep sumo? Nyinden Pakde iki lho. Ngicing-ngicing ngene kok. Oh, kulino joget Banyuwangi. Nggih, ngeten iki lho. Piye ngeten iki? Ora do edan kabeh. Yo, ayo, ayo. Sik. Ya. Pianyo wangi. Ya, munggah. Kulan ke keleke. Waduh. Aku dajari sopan kok waduh ora. Lah bapak-bapak lo seneng Pakde. Lah ya wong kowe ngene kok. Lek ra seneng piye? Mengoe. Segara ke wis. Segara. Anggere ra iso bali, suatu saat nek melu aku nek pas turu tak rut tangan. Ya. Lor kidul lalas. Wah, jan suarane cah iki jan. Iya, ki lho cincing meneh. Ya Allah, mbok yo dijepet karo karpet wae roko. Lah wong kowe dikandani kok sinden kok cincang-cincing anggere sak bake tok cincingke. Sak bake tok cincingke. Sak bake tok cincing. Ayo tekan dhuwur suwe-suwe. Kang kaliwat liwat Ya. Blam. belam biangan belam Cahetan. Mbiyen. biangan Ya, mangga, yuk.
takon seneng sakang di tanah endah Gumelyaring gumelyaring ya taman Taman Sarinoswan to Toro sen ra iso duwahi kok kowe iki nek ra cincing pindah nggon anggere muni gumelyaring pindah dono daman atene ngendi-endi kebak urung rampung pindah ben betah. ya yuk Ayo Mas. gelang alit ya monggo yuk
pun. Pun nggih. Galinggo. Oh iya. Masuk. Aku gumun nek dadi nemu wong-wong sing kurang sakon. Iya. Ayo kudune iki pamit sing apik. Joget ya arep ngunduri kancane. Saking mempeng karo sindene mburi ditabuk bokonge. Rada maju. Iya. Ayo saking semangate kok ya, Mak. Nah, apa? Ayo mengko diteruske ya, Nak. Ya, nggon gara-gara iki wis jam 1 kok ndak lakone ora rampung ya. Ayo Mbak tak dherekake. Ayo nggih reladi sinuwun Prabu Duryuda anu Kilurah Semar. Leng-lenging tiyo mangungkung kanduan rimang lelena. Wis padha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basa aku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendarami ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datlaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Ya Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara kula Sedewa bekti kula. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ya Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon.
namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni. Den keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa. Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumalong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka Hendra ingkang puspitarum asilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweraras retnaning driya gugek sadulita mel mboten kanthi kanyana-nyana jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmita kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar syukur Ndara syukur
Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kyai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu, beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula, cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan, minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ongso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruhing kraton. Warah kawruhing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten.
wewarah kawruh ing kraton menika ing tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana dendha. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, anatepana berbudi bawa leksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakke, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku, sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta, tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok, ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja mban cindhe mban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuha dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani. Nggih, syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya, ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mangcaketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan, mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan, sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan.
Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni. Nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampean blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Rak. Kok ora piye to? Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae ndangku ngisra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel, njungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu, njungkel tenan bocahe. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kok gek turu, Tru. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caidan. Syukur kowe krungu wonge ora. Ha ketake kaya ketap-ketip nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk. Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba.
Mbok ya nganggo kompak, jeneng Panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Jinuwun Prabu Darmakusuma.